Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa Nora. Aku bersama Dek Bila Bro di pajaran gane Tata. Tata saya bakulan mie. Mie apa ta? Mie ancal dasmu jelas astagfirullah jo ngono. Tenanan mie apa jenenge iki? Mie coy. Iki malah ra. Tumantangnya jalanan tawa-tawa nyaku main kemangan. Oke ada sawi. Terus ini apa kita? Daun jeruk? Daun bawang. Oh daun bawang bro. Tak kira daun jeruk gue mau. Kita mau melar ceritanya melaris si dagangan kita tayu. Gak melaris si situ kuda. Gak melaris ini melaris si borong. Ki anak SC bareng toh? Es apa lagi? Coklat karo lemon tea. Oh, aku lemon tea aku. Lemon tea dua. Dia bilang ceritanya dia bilang dia kira nak kau cakap mundur nak pelak. Ya biasa cara mulai. Aku suka. Ya, apa lama ya? Kok enak? Bayangnya randu isin tau? Bal. Apa wi isine? Jangan bunge karo apa wi tolo. Apa wi ngarane gude apa tolo? Tolo. Wi tolo. Terus apa wi krai? Krai. Tawe pentol. Kok iso pentol kok gak gerih? Yo gak. Kudune nak gerih. Gerih nek gak ono banteng. Balur pe yo wis. Nyepate kucir. Kok gak nyepate kucir? Gedeg-gedeg sik. Kesel lah. Ngono nang dadi piye? Karak nanggapne anu mbrot. Apa berat? Apa tak macamnya berat apa berat ah? Sing lagune genduk denok kae lho. Dadi dadi nek cara ajaran nang no. Nang jaranane mbuh iki tanekne, denakne. Oke. Aku ngenteni pas mie nek Tata. Kita melihat proses pembuatan mie. Karo apa jenenge ta kae? Bonton. Bontone isine apa? Bonton sup isine ayam. Iya. Bonton. Nek anak gredhe jenenge apa? Bontot. Terus apa neh? Panslan-panslan ngene lho, duh kok gak ngerti aku iki gak iso e. Aduh anu mari kasih to. Aduh apa? Eh takarane bumbu apa wi? Bumbu rahasia. Ini bumbu rahasia. Elek. Bakul lo kaya ngene, tuman to. Janji blek aku. Wi apa wi? Lada. Oh, wi bawang. Iya, wi. Kok gak aku juga gak patek yakin jane. Lah, kok sawangane lek dolir ora patek tuwenanan ngono lho. Apa kabeh-kabeh disokne? Enggak. Apa? Berdua ngerti, nek doyan opo. Jrembo. Ya apa nek aran jrembo? Kok piye? Opo nek kuwi? Piye? Kok doyan ya, soal tidak anu. Anu kuwi tong apa? Aku nek kuwi gak wani mangan. Gatel. Tuh chili oil. Iya. Aja kakakku saiki ya. Masak aja pedes-pedes. Gak diteko ngomong nang jare. Nanya apa? Kebukan banyu. Sapa? Sapa? Beyu. Mama. Rahayu. Lah mangan eleh ngombe es telung gelas mangane saiki. Kebro nanti kita lanjutkan menunggu ini es karo karo iki mangan nongko sik. Yo Dik, sedek tadi mangan nongko. Seneng aku iki. Ayo. Dinikmati, Dik. Heeh, wis. Gelis panas. Nih. Sudah jadi, Bro. Mie. Mie coy. Ini namanya mie coy. Bibi yang mau open PO bisa ya. Ya ini kayak di warung mentengkreng. Ben ya, Mbak. Kita rabu lagi. Aduh, kecil-kecil. Apa nih? HP ini maksudnya. Jebule ada tusuk giginya, guys. Iki cumpete isine tusuk gigi dan sumpit. Ya kayak ning warok. Kayak ning kayak mie warok. Kayak mimi pedes. Neng kok gacoan yang ini. Kita coba, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Aku iso, Mbak. Nggo sumpit. Nak tuwo. Hmm. Isane nggo mie. Isane nggo apa?
Sendok. Su apa cara? Su apa? Co. Su sa se so. So bener. Oh, ya, bener. Paham gak? Si sampe nek kalau undek ngono kae to. Cubet undek to. Yo maklum. Ki disut sik to, eman-eman anu tak rusak. Bagus. Cuanti kayak sembakul. Ngedek isi. Baju mu bang. Tekok gendeng. Ini adalah apa? Ayam. Ayam. Ayam suwir. Hei, ayam cincang. Ini adalah sawi. Salah. Apa? Ijon-ijon. Oh, pakanamu. Iya. Biasanya gak pakan mie, tapi ijon-ijon. Ijon-ijon. Biasanya aku mau ijon-ijon, bro. Mbek, malahan tumon. Ini esnya. Tumon lagi aku lu. Oh. Sakar pe dhewe. Monggo, Mbak. Oh, ya ta. Dede, kita coba. Keramahannya anu. Nol. Luwung apa ka jenenge? Pesen sik ae. Heeh. Ramane nol. Bocah-bocah sih gulanya belum mana apa arane? Bocah. Oh, alah yo ya Gusti Allah. Nyon ngapur. Oh, sudah. Enak ora? Lamen di. Seger? Seger. Mergo cuacane panas. Wis mimi es biyen jan mangan. Gak nang udan lho, Mbak. Suwira udan. Iya, gak. Udan pengen mangan. Untungnya wis. Yo, ki aku pedes ora. Yurung dijajal. Lah yo telu muni kok mengundang pukulan mimin. Bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira neng anu nih lo Mbak. Apa kayak jenenge? Aduh. Saya ngapungan kan? Lincip kan? Lincip kan? Aduh. Wes arep. Hewan ku arep metu kabeh. Enak nah. Terima kasih ya. Iki oleh tambah kuah apa ora, Mbak? Yo coba kita pakai kuah. Yo iki nek iki keringan. Aku pisan. Kita nanti ada yang pakai kuah. Kan lebih aku lihat dia semuanya iso aja repot kan. Mbak itu Kiki ya ini nasi pecel, nasi ayam, mie ayam. Ini soalnya itu loh. Apa? Harus ada dua versi, versi kering karo versi basah ya. Iya. Dua. Terus ki aku ki mbok kon ngetik wetok ngono apa piye? Jangan jawabmu ya, maaf ndang. Oke. Yo, we nganumu yo. Udah sik jan jajal sik piye yo. Iya, enak anu nek yo. Tapi ki carane doyan popo, Mbak? Yo padu, kita tuh doyan popo. Kok aku? Enak ya? Terus yang ada pesen, Bro? Langsung di ikine teteo. Yo iki aku. Kowe kan 2 krong ini sak mam sik karo ngenteni sing stoke. Nah ini Bro, ini adalah bonton kuah Bro, ben dicoba dik. Bila. Enak. Iki penampakane ndang di sigar. Jerone. Apa jerone cuk jerone dibuka dik. Ayam kuwi. Tapi kan bunder yo wes. Yo jadine pentol. Oke, okay. Coba. Enak rasane ayam ya ayam ra, ra ayam okay. Rasa chili oil kuah siapa ini enak daun bawangnya ada daun bawang semua. Iya, ini mau soalnya tak kira jadi siji. Tidak, lah, mau nyoteng aku. Nggak pas nih rongku. Walah, nyoteng pas nih rongnya. Nyebel, aku kurang. Kemakel aku. Biasanya aku, ini loro. Orang suka asal loro, nah aku beda bilang berarti asal tapat. Lah kan, ada cah sekolah gak? Mesti itu kumi ya? Biar soteng, gak sekolah ya. Sekolah mau pilih, sekolah terus oke Bro, sing ada irah caruban mejaya caruban mejayan pilang kencang kelangon nganjuk saradanan pokoknya nek cuma sar-sar tau kita sama-sama sar-sar
Orang mbak orang. Oh, aku kis gak patah yakin. Oh, bisa hubungi neng ikhine tatang kok tak? Apa tak apa jenis tak? Mbak tulis neng komentar. Kolom komentar ya, link ikhine tata bisa langsung pesan neng. Iya. Pasangan. Pengantin baru. Pengantin baru. Hendra matur suara jelali di like, comment, share, and subscribe channel YouTube. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.